Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana biwa bi'ulumihi wa asrarihi fid darain. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Babut taubat. Bab terangkan taubat. Taubat nyapa didhisik. Bab awal gitu. Di wong iso durunge melakukan kebaikan iku ngelakoni apa? Istighfar di taubat. Taubat dhisik ben resik. Kala ngendika sinten al ulama-ulama ataubatu wajibatun ataubatu taubat iku wajibatun hukumnya wajib mingkuli dzambin saking saben-saben dosa. Fa ingkanat mongko lamun ana apa al maksiatu maksiat iku bainal abdi ing dalem antarane kawula wa bainallahi lan ing dalem antarane Allah Ta'ala la tata'allaku kang ora hubungan apa tak maksiat ora enek ta'aluk atau hubungan pihaki adami kelawan hak anak adam falaha mongko iku kadwe tobat salah satu surutin utawi telu biro-biro syarat jajal-jajal falaha jawab iku nak gak pantas dadi syarat diwai pak jawab falaha anak-anak in kan syarat mesti butuh jawab. Nak jawab itu ora pantas jadi syarat berarti anak pak. Nak jawab jadi syarat atau pantas ora anak pak. Apa-apa ya fi'il mandi fi'il mundure itu jadi jawab berarti ora butuh pak. Telu syarat akad dua tewi salas ini salasah iku ayub li ayento mutus bedal mutus sopo abdun anil maksiati sangka maksiat syarate taubat ning Allah hak antara abdun karo Allah iku siji syarate kudu napa mutus maksiat wasane teka ping pindho iku ayang dima to ayang dama yen to getun sopo abdun ala filia yang ngatasi ngelakoni maksiat getun syarate wasale sudah kaping telu iku ayak zima yento nejo sopa abdun ala yauda ing yento ora baleni sopa abdun ilaiha maring maksiat jadi syarat telu kiyos azem punya azem kiyos tapi jengene azem kiyos sak ngisore niat sing kuat sih pak. Jenenge kawula maksiat ora mungkin gak bali meneh. Wong jenenge hamba apa jenenge kawula dudu malaikat awake dhewe. Maksiat iku is penting ya getun, istighfar, gitu. Is getun ya getun, kapok. Bahasane kapok lombok bali. Ora ana critane wong maksiat terus ora blas terus ana. Longko nek ora direksa pangeran ngadhe wali tenan iki. Aku wis nguasai cewek pisan tok iki, guys. Gak bakal nguasai cewek. Nah, wis ora mungkin. Mane, yang ketiga ayak zim, ayak zime cukup wis duwe azim lah. Di azim. Cita amone azim wis sak ngisore niat itu. Berarti cek urung kuat tenan. Misale ada potensi awake dhewe potensine mesti maksiat tenan. Nah. Teku ngono Gusti Allah wae mulai obat mulai resep. Bismillahirrahmanirrahim. Ora bali abatan dalam selawase fa'in mufukida mau kelamun dan sepeake apa akadu salah sati salah sini salah telu lam tasihah mau korasa putobatu taubatu wa jadi nak maksiat itu nak iso langsung taubat jangan melebihi 2 jam atau berapa jam ini ya. Jadi nek saya langsung tobat itu biasanya langsung diterima tobat. Ojo ngenteni dindi-dindi
Wa ing kanat lan lamun ono apa maksiatu maksiat iku tata alaku hubungan apa maksiat bi adam lan anak adam pasuru tua mongko tawi syarate taubat iku arbaatun ono papat. Hadhi salah satu rupane ikilah telu sing arep disebut siji mareni loro getun telu ora bakal baleni ya. Terus tambah siji wa ayabru alain to lebaran. Bebas bebasan min haki sohida sangko hake wong kang duweni hak artinya orang yang ada hubungan kita dengan apa sing awake dhewe salah iku harus minta kebebasan minta ikhlas lah minta ikhlas e fa ing kanat mongko lamun ana apa hak iku malan rupa bondo au nahwihi nahwi utawahu wihi apa wahu anu jal bener jal apa tadi apa jal nahwahu wani wani nahwahu khobar soka faing kanat mongko lamun onomu hak ikumalan rupa bondo au utawa ingkanat iku nahwa sepadane mangkene. Ana wa utawa sepadane mangkene. Raddahu mongko mbalekake sapa abdun ingmal. Raddahu mongko mbalekake abdun ilahi maring sahib. Artine nek ada urusan dengan harta benda ya dikembalikan. Wa ingkana lamun ana apa hukum hak iku hadda qadfin khate daleh. Mongko pinara iku hadda qadfin khake daleh wana ulan sebadane hadda qadfin jadi menuduh zina menuduh apa itu itu menerima kisah menerima balasan apa ya hukuman lah ya nanti hati-hati anak wong zina iku nak ora genah wae dirojo sampai menuduh ana wong selingkuh ibaratnya ya. Itu harus ada saksi ya, sing genah-genah roh cara perzinaan ya genah roh ya itu jinane ora syukur berita itu langsung dituduh itu sama nak nuduh berarti sampean kena jilid oh, ya. Nak gosip ya jenenge gosip ya pokoknya aja langsung nuduh orangnya ya langsung nuduh orangnya nak gosip wis genah rame gosip ya penting nak ora digosipne meneng-meneng ae malah wong jina ora nek anu nggih ya. Ora jera. Iku kudu diomong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ikana hadhum mana ummak kan mongko netepaken sapa taib, taib abdun sing tobat mau. Ing hadda konfiri mau. Minhu saking nuhoni had. Nuhoni had iki yo piye-piye melanggar iku yo harus bertanggung jawab wonten nggih. Autolaba utawa golek sapa taib, sapa abdun afwahu ing jaluk to ing pengapurane sohib. Jaluk ampun, jaluk pembebasan opripun. Wa ing kana lamun ana sapa sohib iku gibatan. Nggih, goe ora enak. Enggak diketahui rimbanya. Istahalahu mongko jaluk halal amri halal sapa taib ing eng sohib iku mau minha sangko ghaibah anggo ibah artine golek halal engko ahli waris e pripun sepoko yang golek halal utawa goe basa goe iku ora ning kene iso dihubungi ning ndi yo wajib lan wajib apa ayatu bayen to tobat sapa taib menjami dunupi sangko sekabene pira-pira dosa Pak Entaba mongkala mentobat sepo taib mimbak dia songko setengah dunup sohat mongko sah opo taubatu taubate to taib sop opo taubatu taubate abdun taib ing dal haki nalikane ahli hak pintalika dambi songko mongkon ngoduso wabake lan sekeri alintes taib
opal baki dosa-dosa sing liyane. Artinya sampean di dosa 10 nyolong, misuh, apa ya. Ya Allah Gusti, kula nyuwun tobat masalah niki mau kula manten misuhi kamu. Misuh atau mak. Atau aku tobat saking nyolong Gusti. Nyolong tok tapi iku sing disepuro tobatnya nyolong tok. Sing liyane sik urung gitu. Sing penak ya jame dunubi ngono ae. Ya Allah, kula nyuwun tobat, nyuwun ngapura sakabehane dosa. Wakot tadoharot lan teman-teman tolong tinulungan. Apa dalah ilul kitabi saling menolong, saling apa namanya melengkapi. Apa dalah ilul kitabi biro dalil kita pasun ala sunnah. Wa ijmal umati lan sepakate umat ala wujubi taubati ngatasi wajibi taubat. Qala Allah Ta'ala wa tubu taubata syirokabe ilallah maring Allah jamian halis kabiani ayuhal mu'minun hiling-hiling borot wong iman lalakum supaya syirokabe kutuflifuna bejo syirokabe wa qala Ta'ala istagfiru robbakum sumatubu ilai istagfiru nyuno ngapura syirokabe robbakum impinan syirokabe sumatubu nuli taubata syirokabe ilai maring Allah. Jadi istighfaru ki astaghfirullahaladzim terus wa atubu ilaahi. Iki ki sing gote ngoten pangeran on istighfaru terus sumatu bu. Sing pas astaghfirullahaladzim wa atubu ilaahi. Wa qala Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu tubu tobatan syirokabe ilallah mana taubatan lawan taubat nasuhan kang bener kang sokah kang. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qol sami itu midanget ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halidawa janabi wallahi demi Allah ini sak temene ingsun kanjeng Nabi kula astagfiru yakti nyuwun ngapura ingsun njaluk ngapura Allah ing Allah wa atubu lan tobat ingsun ilahi maring Allah fil yaumi dalam sedina aksara kelawan luwe akeh min sab'ina saking 70 apane marotan ambalane hadis sahih riwayat Bukhari ngaji Nabi minimal 70 kali berarti lebih dari 70 100 200. Wanil Aghor bin Yasar Al-Muzani radhiyallahu anhu qol qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuhal ya ayuhan nas eling menungso tubu tobat sira kabeh Allah mari Allah wastagfiru lan nyuwun ngapura sira kabeh Allah fa ini mongko sak temen jane ku atubu tobat esun fil yaumi ing dalam sedina miata mati kelawan 100 ambalan ruwah muslim wa Nabi Hamzah Anas bin Malik Al Ansari khadim Rasulullah kan dadi khadim pembantu penderek pembantu pelayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu kiradhiya iki berarti ditele sinten iku Abi Hamzah radhiyallahu anhu dadi titel ridho iku asitel ditele para sahabat ya para sahabat iku ditele ridho engko sausi to sahabat tapi tabin rahmat rahimahullah ditelawe dhewe wis muga di welasi Gusti Allah. Muga di sepura ngono. Diwelasi sepura. Banyak kata-kata jere wong sufi wong tasawuf gak pas. Wong awake dhewe ngomong muga-muga diridani Allah jane ya kedhuwuran jane. Jane. Dadi bahasa berarti kalau nak titel muga-muga diridani berarti lawate radhiyallahu kan gak pantas. Saiful radhiyallahu an kan ya cuma nggih bahasa wis kadung kelakune wong awam ngomong diridone biasa gitu ridho nah ridone urusan makhluk karo Gusti Allah iku nggih asline ya tingkatane dhuwur ngoten awake dhewe disepuro wis rahmat wis rahmat dan wis cukup ya wedding sawane Gusti Allah nggo rahmat siji muncul. Mene bola-bali kula sanjang selawat iku penting tenan selawat. Ibadah sing entuk rahmat iku selawat ya to.
sholawat siji ku dibales 10 rahmat. Jadi sholat wajib 10 rahmat. Jipuk rahmat siji saka sholat iku digesuan pangeran sampean cukup. Rahmat sholawat siji iku karo ibadah wae dhewe 70 taun iki jek kuatan rahmate sholawat siji, rahmat iku. Awake dhewe ngibadah suwida 100 taun iki iku jek ditimbang karo rahmat saka sholawat iki jek apian. Ya. Yeah. Jaminan wong sing maca sholawat dijamin to rahmat. Nah, selain sholawat wallahu alam. Karena sholawat itu penting, mesti diterima. Tapi uang motor sholat jebule gak sembarang uang. Gak. Nah, orang percaya sama jajan. Orang saya kakek sedino ngisti kemana pun biar 100. Ku kuat tu suwape kuat. Nah, orang tapi tulang pangeran jangan babot. Pisang lu ada ya. Padahal kau enteng gitu. Tapi nak orang dengan itu kan pisang sedino sedino. Sedina sewengi menang-menang sallallahu alaihi wasallam. Kelak abot. Ora abot jane yo ora tapi tulungan ngoten mawon iki. Nek ora diniati tenan sedina ping 100, kudu diniati tenan 200. Jadi ukuran jari ulama iku minimal wong diarani maca selawat akeh paling minim 300. Sing apik 1000. Ono 1000 insyaallah. Nopo punika bebas saka apa bara api, bebas neraka. Nerakae gak wani, pemene kuburan. Jirahe kulufi ngoten, wong nek sing biasa maca salat sedurunge 1000 istiqomah insyaallah jasate utuh. Masalah apa wong geni ra wani wong sing salat 1000, pemene kuburan. Tapi serasa ora sembarang wong iki. Enteng 10 menit 20 menit, tapi saat desa urung mesti wong siji loro. Atene lho. Masalah apa iki faktor hidayah, faktor napa? Pitulung selawat. Sing ringkes sallallahu ala Muhammad itu kula tak bocor seprawat jam nek tak apa ya sallallahu enteng selawat Jibril. Ini tetap diwasi. Sallallahu. Nah, saya ora di ora apa-apa. Mboten wajib sallallahu alaihi wasallam. Penting enek wakaf sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing apik diwaca nggih sallallahu ala Muhammad. Domir insyaallah. Ka domir Allah kan sallallahu kan Allah mboten domir ya Allah. Sampai nama Allah mesti sama nama Allahumma tenang buat mesti cukup Allah la ilaha illallah asini kan Allahu do la ilaha sallallahu Allah sallallahu Allah kan domir sa'an buatan domir sa'an Allah. Ya Allah. Ya mulane sen ya jelas sampean wis to. Kula dunyamu kualan 1000 sedina, 1000 ta sallallahu alaihi wasallam. Dadi nek urusan dunya sallallahu alaihi Muhammad bin sallallahu alaihi wasallam. Nek urusan akhirat ge simpenan ana Allahumma. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nggih. Nah, sing urusan dunya iku sallallahu alaihi Muhammad. Cepet. Cepetnya. Kula tahatu sunyi mati jajai langsung bahaya ini 15.000 pengen hajat kecil langsung 15.000 kalau sering tak ancakin 15.000 pengen apa? Sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam 15.000 setina sebengi tadi terserah kalau melaku kalau turun dicicip setina sebengi 15.000 itu nanti hajat kecil tinggi rumah tuku mobil tuku sawah sekali sih kemah lagi, saya istri kemah lagi, nak istri kemah ya Allah alam, nak sama kayak so saya ki, tak saya berarti utang, ya so di terbeli, enak 15.000, sampai bayi makrus terbeli, nak sampai gak dijabai ketonku, apa kupeng gulung, sampai wani, sangke
Iya, sholawat itu insya Allah. Selama pinter-pinter sampai hasil. Nah, enggak, nah, kalau karena di roan karo bojo ini begini, nah, aku 10.000 itu 5.000, 5.000. Salaman itu buat sarwan. Semua apa lah. Ku sampai bayi makhrus yang disuari bayi Bisri, Bisri gitu, bayi Bisri, eh, bayi Mustafa, kan dia terkenal gitu. Bayai sama bolak-balik bungan bangunnya kuatah menduduk terus duduk asrama lah aku terima 700.000 loh kok murah men ya 700 apa 700.000 sholawat di asrama jadi asrama ini sama dalam di YouTube ya rame 700.000 sholawat jadi asrama aku piro 700.000 jadi memang kayak tukon lah. Wes iku gak usah dijajahi nggih. Sholat iku gak usah ijazan. 100% iku opo murni. Atene sampean ijazah ku ora padha wae. Atene sampean lakon. Khusus sholat itu tanpa ijazah. Dijajahi tambah apik, ngoten mawon. Atene mau tambah apa? Tambah meyakinke lho. Tambah meyakinke. Kula sering ya. Tuku mobil. Pilih kaya kaya mohal kaya kaya lo soalnya soi satu ku dari bahasa ini jajar tapi yo naik sojo ku itu artinya penora dari dunia yo gue harus dijalannya tapi insyaallah nanti mau dunia di tuku salah itu turai warta yo bahkan zaman kayak omah tak 1 juta buat solawati terus 5.000 iku asli omah semono iki dicoba salat siji susuk insyaallah ngoten iki. Barokah. Ilmu sangke awake dhewe iki energine ben gedhe, selawate akeh. Karo Kanjeng Nabi di diwangi di dicethekne karo pangeran disuwunke. Wis to jajal sampean. Puwen apa nate nunggu urip niku. Urusan rezeki serasa mikir. Ora enak jare Gus Ali tulangan, ora enak jopo mlebi salat iki gak enak. Salat mesti enak. Dadi jopo diklumpukno sak donya didadak siji, iku gak iso ngalahno salat. Ya ta sampe untuk jopo aneh-aneh. Ora ngalahno salat. Bismillahirrahmanirrahim. Lah nek ana wong sugih lantaran salat iku barokah. Iki kena barokah. Masalah sing ndukung Kanjeng Nabi ngoten. Selawat iki. Ora iso setan ki melok-melok ngrusuhi selawat dene. Gitu nek lafal liyane gitu. Mas selawat iki langsung dilapori Kanjeng Nabi. Setan gak iso nyeribeti. Gitu nek lafal liyane selawat iku sampean ngomong ya rozak jar melak kadang-kadang kejiman. Masih lo pasin diceluk jin rojak. Jinnya diomong. Nah, itu enak kejadian anak gue ini. Kerasukan ditakoi karo sing ngruya. Lo sama nih apa iso mlebu? Lah aku diceluk ini bendino. Sama siapa jenenge? Rojak. Istah selawat yakin. Selawat. Bahkan wong sak dabel-dabel ke wong iki masa tutu-tutu keturunan ulama. Pokoke selawat akeh niati anak putune iso barokah, insyaallah barokah. Gitu. Bahkan sing iso malik iki postingan ning grup iya, bener sing posting kang buat iki buat. Dadi uang itu sing iso umpama wae ditakdir apa ya elek lah ya elek kehidupan iku sing iso malik iku mau iso ngrubah apa ya selawatnya ya lo pangeran dadi barokah selawat jaluk sama ditakdir ibaratnya uripe susah uripe kena apa iso diwalik tulisan-tulisan mulai iso malik iso diganti yang Allah mahfud barokah ya sholawat
malah aku kurung kiai neng YouTube, tapi aku kurung ruh kitab. Sampai wong kafir sholawat itu sih diterima, isi untuk manfaat sholawat. Ya tapi aku isi kados dengan usia aku sih urung buka kitab. Jadi sangke ampe sholawat, wong kafir itu loh, upo mau sholawat itu sih entuk. Tapi iki aja dianu sik ya sik urung yo kitab. Tapi ana ning YouTube aku roh kiai kok roh. Mesti wis jembar cara kitab wis teko kok. Aku sik urung wae. Allah, nyatane Abu Thalib ora salat seneng mawon ya Abu Lahab sing seneng. Iku pas di Senin apa kan ya entuk. Pas seneng lahir ya Kanjeng Nabi. Ungkapan seneng tok iku lho. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane iki selawat. Nulis salat aja sampe diringkes ya. Iki sing sempurna sallallahu alaihi Muhammad. Aja sol am tok. Iku kurang adat. Mulane selawat iku diwaca sampean menjawab utawa melok maca selawat e. Sing biyantar gak apa-apa. Kalengane kurang apa ndok ngarane ngaji yuk selawat buan terbantaran orang ngantuk. Bismillahirrahmanirrahim. Tunggu dimu Wa'an Abi Hamzah Anas bin Malik al-Ansari khadimi Rasulullah kang dadi radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lallahu yakti utawi Allah iku afrahu luweh bungah luweh ridho berarti Allah bahasa paham dari itu bi taubati abdi kelawan taubate kawulane Allah min akhatikum saking salah jenis sira kabeh sakoto kang metui tanpa nejo gak sengaja ala bairi ngatasi untone akhat wakot adulan teman-teman kehilangan sapa akhat ing bair fi ardi falatin ing dalem bumi ora fi ardin orang fi ar langsung di mutofilah jale ya fi ardi falatin bumi ora mutafakon aleh. Jadi Allah ku luwih seneng wong sing taubat tinimbang ana wong kehilangan harta sing paling berharga kehilangan wis mumet lah seorang cucu ketemu kan suwen mesti gitu. Beda mobil atau duit 1 miliar hilang cuk-cuk ketemu mana senengku suwan itu Allah pula seneng timbang wong sing seneng nemono harta sing hilang mau wa fi riwayatin li muslim lallahu yaitu Allah iku asyadu lebih banget apa nih farokan bungai bitaubati abdi klan taubati kawalani Allah hina ya tubuh nalikannya taubat sopa abdu nilai marin Allah min ahadikum sangking salah sisi nusiru kabe karena kang nusiru akad iku ala rohkilati ngatasi tunggangani akad biardin kelawan bumi falatin kang roro payungun biardi falatin fang falatat maka dadi ucul apa rohkalati tunggangani akad mau minhu sungku akad wa alaiha lan iku yang ngatasi rohkilati kendaraan mau to'amu tawi panganani akad wa syarabu lan inumani akad fa ayisa maka luas wa'as matiki apa? Putus asa wis minha songko rohkilati fa'ata mongko nekani sopa akad nekani sajarotan ing wit fat doja'a mongko turun miring ya selayah-layah sopa akad fidilian dalam aup-aupe sajarah jadi mari kelangan wis putus asa wis akhirnya melaku ning golek wit turun yang isore. Wakot aisyah teman-teman putus asa sepakat min rohilati songko kelangan itu songko tunggangannya akad. Fabai nama mungkin dalam sidino huwa tak akad. Iku kadalika itu ni mengkono. Iku kadalika koyo mengkono itu jaa balik neh putus asa orang ketemu. Kedua dadaan utawi akad. Iku pihak ketemu. Ba'il sok ya, ba huruf jar si maris. Iku biya tetemu kelawan rohilati sing ilang mau ko imatan khali cek jejek ing doin dalam sandingnya akad ngatek utawa ketok ning sandingnya balik
Fa akhadha mangko njupuk to ngalap sapa Ahad bi khitam iklan kendaline rohilati mau. Suma kula nuli ngendika sapa Ahad min syiddatil farsangka sebab bangete bunga. Jadi kendaraan yang baliknya padahal apa yang jerone mon persediaan perlengkapan dalam perjalanan katut ilang kabeh dadak balik kendaraane bungah banget sangke bungae terus ngomong Allahumma Allahumma do Allah anta tawi sira iku abdi kawula ingsun wa ana tawi ingsun iku rabbuka pangeran sira akhto'a kelubutan sapa Ahad min syiddatil faris saking to krana bangete bunga. Jadi dia salah ucap. Sangke gembirane ngomong, kaulo sampane ku kawulaku, aku pangeran. Jadi omong salah ucap. Sangke senenge ngono lho. Seneng ngono kuwi jek kalah karo Gusti Allah seneng ning kawulane sing taubat. Intine ana ngono. Sangke senenge ngomongnya lho keliru. Wa Nabi Musa Abdullah bin Qais Al-Asy'ari radhiyallahu anhu anin Nabi sangkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala kanjeng Nabi innallaha sak temen Allah taala iku ya besutu beber Allah ya to ing tangan kekuasaane Allah ngoten ya aja dimaknani tangan-tangan ya tangan dalam bahasa wedi jane aja dimaknani tangan fisik ngoten ya. Ngene nah sing wis ngerti ngaji ngono paham tapi nek sungguh ngerti Gusti Allah beber tangan. Engko mbok maknani tangan fisik. Jadi kena ngomong urusan fisik, urusan anggota badan yang Gusti Allah aja dimaknani. Iki nek ulama kholaf, ulama kere ditakwil. Nah ulama salaf itu gak ditakwil tapi yo di mufawid di pasaran Gusti Allah kembali lagi. Jadi ora ditakwil. Takwil kemis iki diwehi makna yang bisa memahamkan. Ulama saya ini, nah, ulama ambian mana nih ya dari jatuh menurut doa, ya Tuhan tapi ya Teh Allah kan, jadi nah, sebelum salat, nah, saya ini ulama kholaf ben paham tangan itu minangka takwilannya kekuasaan, moto takwilannya rahmat apa napa ya. Bila ini dalam tubungi liyatu basupaya tobat sapa musyun hari wong kang gawe Allah waktu rino Gusti Allah beber kekuasaan dorongan iki menadahkan menerima dengan kedua tangan cara wong ya untuk menerima taubatnya orang yang siang hari melakukan dosa wae besutalan beber Allah ya doeng tangan kuasane Allah binari waktu rino liyatu basupaya to tobat sapa musi ulaili wong kang lakoni Allah ing dalem utubeng musi ulail iku jenenge mutofileh jal nyimpen apa jal nyimpen apa mutofilehi nah iku apa musi ulaili nyimpen huruf fi musi ulail hatta tatala sehingga metu apa samsungenge mimbang biasa engko surupe samas wa asma'lum wa sawahu muslim wa anabi hurairah radhiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa ing kutabat tobat sapa man qobla anta tole dalam sadur to metu apa asam sungenge min maghrib bias awet utawa saking surupe sames taba mongko nrimo sawallahu alaihi wasallam wa muslim wa an abi abdurrahman abdullah bin umar bin khattab radhiyallahu anhuma anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna allaha sa'atan allah azza wa jalla ku yaqbalu nrimo sapa allah atau batal ading taubate kawula malam yugur gir ing dalem selagine durung tumekane roh marang gulungenjing wis ngorok-ngorok malam yugur gir ing dalem selagine durung tumekane roh marang gulumenjing rawahu turmudi waqala hadis niki nggih ngelingen awake dhewe nggih yugur gir dadi wong nek wis sekarat nyun sewu wong nek wis piye nyawane secara nganu niku pun boten diterima tobat jane cek kuat cara anu cek kelingan maca la ilaha illallah ya iso. Napa kok gak diterima sebab pun cara batas sih wis entek. Cara wong iki ketangkap basah iki.
Fir'aun iki kembali ke cerita ya. Nyapa kok masih cek ngomong la ilaha illallah tapi nek wis nyawane wis sampe dicabut gak diterima. Fir'aun iku waktu nguber Nabi Musa kedelep yang tengah laut iki jek di kesempatan mengakui Gusti ya, Gusti Allah. Paham, tapi nyapa gak diterima. Padahal wis menyaksikan ya. Cara edhe wis la ilaha illallah sisa. Bahasane iku wis ketangkep bahasa. Wis kadung cara makas pogo. Iya ya ketok lelep lagi sadar kan ngono bahasane. Lah ni ya sel tak muripin neh, paling gak sadaran ngono. Lah ni wong nang kita tidak tobat nek sojo sampe ojo sampe lara parah. Jadi tobat itu dalam keadaan sehat itu baru normal ngoten. Nek sik lara parah iku cara malaikat iki pogel ngono. Iya ora. Bahasa kasar lor para aku wis sekarat menan. Iku ngalah iku kata-kata yang mboten trimo. Atene sesuai hati sih malam iki gorgir. Wis cara wong sing ora-ora. Lah nek dalam keadaan iku sing aman aja di kon taubat. Kon maca la ilaha illallah utawa Allah la ilaha illallah sing nak kuat lho. Jadi aja kau nyebut astagfirullah, istighfar, syukur. Wis ora apa. Jadi intine kon mutus cara disabut wis terakhir maca la ilaha illallah. Paham ya? Geleng-geleng dadi ana wong sekarat tenan aja kon istighfar. Istighfar iku kanggo ne wong sing cek waras sik burung loro tenan maksud e. Nah, senemen kon eling tok Gusti Allah. Allah. La ilaha illallah. Nak kuat tapi sing aman asli la ilaha illallah sesuai hadis gitu. Nak Allah iku ijma'e cara anu ulama. Nak kaji Nabi pangkul la ilaha illallah takhala jannah man akhir umurihi lho. Sing akhir umure la ilaha illallah takhala jannah. Akhir umure maksudnya iki akhir umure kata sing terakhir diucapne mau kata la ilaha illallah. Jam 8 la ilaha illallah subuh tak seninggal ya termasuk yang terakhir la ilaha illallah ora pas la ilaha illallah mati boten iku sing apik ya ngoten pokoke masih la ilaha illallah meneng terus kacabut dulu termasuk akhir katane la ilaha illallah terus umpama ora maca la ilaha illallah apa ya terus sul khotimah ya ora terus sampean apa ninggal nggih nglumpukne anak putu nggih dikon moro di wejang di wasiati re iki sawah iki nggo iki di garisan mari ngomone ngono wasiat terus mati iki termasuk ya api ngoten masalah termasuk ya kelakoni kaapian kesunah-sunah kanjeng Nabi dilakoni syariat dadi hitungane uangku tetep nanti ditimbang api eleke ngoten iki. Kanjeng Nabi piyambak kan mboten la ilaha illallah terakhir iki lho. Tapi Kanjeng Nabi tetep ngkon sing api. Kanjeng Nabi terakhir maca apa? Umati diantarane. Kan mboten la ilaha illallah mboten gitu. Iku namung ngomong pokoke wong iki ditutup usiane Islam, ngoten maksud e iki. Islam, iman iki tetep kegowo ngoten. Ora kudu la ilaha illallah. Nek nah, bisa salat kan aman wis. Tetep Islame bangga gitu. Kapan-kapan dicabut tetap Islam. Ojudi terus orang mau cula ilallah terus biye yoga, gitu. Iku mung tondo la ilaha illallah iku tondo husnul khotimah. Apa terus nak orang la ilaha illallah husnul khotimah? Ya tetap iso husnul khotimah. Gitu. Semasa sing penting akhirnya api nama lorone orang murtad kan kita. Orang murtad. Senajan iku ana wong akhirnya maksiat terus mati ya judi omong suluh khotimah berarti terus terus kau selawasi tetap nanti ya urusan pengiran ditimbang pokoknya ini ya mari mabuk atau mari maksiat mati kan tetap Islam bangga ya yang penting buatan murtad teman-teman ojo-ojo ngukumi kok terus terus kau selawasi
Napa kok jadi sholat? Karena kata tahu orang mabu mati, waringan mati kan tetap sholat bang guys. Islam tetap disuwun ke ngapura di jadi nak ngukumi sul khotimah khusnul khotimah ki hati-hati itu dudu wenange dhewe. Wong awake dhewe isane khusnudon, pokoke khusnudon tok wong ki nak mati la ilaha illallah apik ngoten mawon. Nah, sing ora la ilaha illallah aja dihukumi sing aneh-aneh ngoten. Wis tetep khusnudon ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Malah nek kajian sing anu nek critane kae enek wong wong kecemplung sumur diangkat api nanti kamis wis angelan nggih kangelan maca lalah kudu ra kuat dipaksa panggah kon maca la ilaha illallah pas la ilah mati iku pi hukume lha koso wis kesusu terus murtad sebab dia iki tetep berkeinginan atine tetep maca la ilaha il mung pas tengah-tengah la ilah iku gak iku terus aja sampe dihukumi iku murtad iku. Oke. Jadi yakin ya apa artine tetep iku sing diwaca bakal la ilaha illallah. Iku ana kajian ngono kuwi. Tapi yo lah terus atrate ulama timbang ra kuat la ilaha illallah maca Allah. Allah. Kan tetep apik bang ae to. Pokoke ora ora maksiat gitu. Jadi ngoten niku sensitif ngono. Cina atau ni pentingnya tiang anu ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang setunggal hadis sih. Wa an Zirim bin Khubais kol ata itu sewan tunekone insun Sufyan bin Asal radhiyallahu anhu asalahu takon insun ing Sufyan anil masih saking masalah ngusap alal khufaini yang atasi muzah luru fakola mongko ngendiko sinten iku waw Sofyan ma utai apa uja'a teko pemabika langsir Yazir apa sing japan iso dengaran teko Yazir janur gunung fakultu mongko matur insun ibtiwal ilmi krono uprih atau demen ilmu uprih ilmu kula duki pengen patis ngelmu ya nambah-nambah ngelmu. Pakola mongko dawuh nanti kau sebab Sofyan innal malaikata sak ten para malaikat ikutadu padha nyeleh membeber sebab malaikat ajnya kata ing suwine malaikat lito ini kadhi santri kadhi wong sing golek ngelmu ridon krana ridho bimak lan barang ya terbukang golek sapa talib fakultu dadi awake dhewe lan nggih majelis ini iki nambah ngelmu mesti diridoni karo malaikat diaup-aupi fakultu mongko dawuh ingsun inna usaktene kelakon kota hakat teman-teman kerentek fisodri ing dalem dodo ingsun apa almasuk kok ora enak aku pengen apa ganjel lah pengen nakok masalah ngusap ala khufain ing atase muzah loro muzah ki sepatu atau sandal ya sepatu kae sing dinggo dalam keadaan dingin ning daerah Arab batal goeti dalam sause ngingi untuk hajat wal bulan nguyuh wakung ta ono panjenengan iku imro'an tiang awa-awaan min asabi nabi sangka poro sahabatnya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi zirin iyo sowane sofan takok masalah yang bojong niku bawa muzah ke sepatu sing gak apa tahan air sing gak semlebu kaya solbruk menunggu dulu tapi orang kaya buruk yo sak pas kandel tapi kalau tak dhuwur nutupi polo pas itu mongko teko ingsun asaluka nyuwun ingsun ing panjenengan hal sami to ana to mireng panjenengan ing Kanjeng Nabi yadkuru nutur Kanjeng Nabi fidalikan dalam mengkono-mengkono masalahe ngusap sepatu atau ngusap muzah saya ini siji-wiji kula ngendika jawab sosofan naam yo kana ana sapa Kanjeng Nabi ku yak nguruna perintah Kanjeng Nabi kita idza kunna nalikane ana kita ku safaran lunga au musafir atau musafir para musafir alla nangzia ing jento ora nyepot kita khifafana ora nyepot khifafana ing muzah kita salah satu ayamin ing telu pira-pira dina
walayali yahuna lan wengine salah satu ayat ila min janabatin kejobot cepotmu krono jenabat lakin min goetin tapi ini ora sah nyepot krono ngising wabolin lan uyuh wanomin lan turu. Enak jam saya ini sama pengen aku kurang tahu lah uzah ini bentuknya apa ya garing dindi itu gak gampang rusak ya kok sandal cuman modelnya sepatu sak polo untuk nuti polo mah iku kena digawe ganti masuk sikil ngoten mah ya dadi nang undu cukup kudu usap bukan batal iku gak sampe cepot undu apa jenenge pokoknya sikil gak jadi basuh ngoten ora sah di cepot maksudnya nggih basuh sing jebone cukup iku batasnya telung dino telung kecoba jinabat baru nak ngising masuk ngising ora cepet gak apa-apa. Fakultu matur ingsun hal sami tau ana to midanget to jenengan ing ngaji Nabi ya guru nutur kanjeng Nabi fil hawa endel masalah demen saya ini siji-wiji. Takon masalah kok iso dijawab. Ya terus malih anu Pak Sofyan jenengan ate mireng kanjeng Nabi nerangke masalah cinta. Kola kanjeng Nabi na'am, kola Sufyan, na'am yo tau krungu aku. Kuna ana sapa kita iku ma Rasulullah bareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisafarin dalam pelungan fa baina mongko ing dalam antarane. Fa baina nahnu mongko ing dalam nalikan utawi kita iku ing dawa antara sanes kanjeng Nabi. Itna dahu dadaan ngundang ing Nabi nyeluk nimbale ing Nabi sapa Arabi wong alasan, wong Bedawi wong Arabi. Sauten kelawan suworo, lahu kang ikut duwe saut jauh hariun kang bong, lahu ikut duwe saut jauh warin kang bong so banter, dicowolo, ya Muhammad tuh Muhammad, ya Muhammad tuh, Muhammad tuh Muhammad Muhammad tunjal, Muhammad tuh, ya, munada bodal, jenengnya, apa piyaki? Piyaki mari ngaji menada nek limo, apa menada lagi? Lali. Mufrad menada mufrad, iku diwaca domah tanpa tanwin, ya. Diwaca domah. Ya Muhammadu, ya Muhammad. Nah ya, nak mudof, ya Rasulullah. Orang ya Rasulullah nak hidup. Ya Rasulullah itu nak dewe, nak digabung ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Fa ajabahu mongko jawabi ing wong Arabi sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nahwan ing padha ning arah-arah min sadi sangka suarane wong Arabi. Haum, haum, jahami. Ya Muhammad, haum. Artinya haum, krono apa tuh kau siro? Iya. Iya, piye kabare? Haumu, artinya krono apa tuh kau siro? Dijeluk. Fakultu moko ngucap sapa ingsun lahu maring wa Rabbi, wa haka kerusakan siro, jeluk kau siro. Ugdut, ngurang ono sapa siro, min sautika songko suara siro. Fainaka mongko satamne siro iku ing dan Nabi ana sandingan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awakmu nak nyelo anjen Nabi aja bandar meter ngono iku. Sampean ora oleh ngono. Wa kanu hita melan temen den. Cegah sapa siro an hadza saugilah banterake swara ing dan Nabi. Awakmu gak oleh banter-banter nak kasan dengan anjen Nabi gak oleh swarane ban ternurungkuli swara anjen Nabi. Fakola mukon jawab sopo wong Arabi wallah demi Allah la agdudu ora bisa ngurangi swara ingsun. Saya ora iso kon modelku yang ngene iki cara wong. Kola ngendika ngucap sopo Arabi al mar'u tawi ana to tae wong suci iku yo hibud demen sopo bari al kauma ing kaum wala mayalhaku krono apa ora bisa kumpul ora bisa nemu
ora bisa nusul apa ya yalhiku ya yalhaku nemone to madani kena kumpul ya kena bihim kelawan kaum dadi takok anjeneng awong arep takok anjeneng nabi apa jenenge bagaimana seseorang mencintai sekelompok orang atau mencintai seseorang tapi tidak bisa berkumpul bersamanya kan. Kula jawab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam al mar'u ma'a man ahabba. Iku lho hadis yang paling populer ya. Paling didhawuhi meni para sahabat, paling didhawuhi meni wong iki al mar'u ma'a man ahabba. Wong ku ma'a man bareng wong ahabba kang den demeni, kang paling den senengi ya menawa kiamat lan dina kiamat. Nek sampean iki awake dhewe iki berusaha piye bisa kanjeng seneng kanjeng Nabi melebihi seneng liyane gitu. Iku sing paling apa? Mulai salah satu media ini, salah satu cara nih Nabi yang maksud selawat seake-ake. Ini ada nom-noman barang ini. Dua dia apa sih ini? Sing sewenang artis apa? Fun. Idola lah idola. Sewenang sampai ngalai seneng aja Nabi. Sebenarnya di warna yang paling seneng siapa? Wes paling disenengi wes wong e. Bojo mbok sapa idolane sapa wes. Emane iso bicarane awake dhewe iki mong. Seneng Kanjeng Nabi, mbok dipeksa atine kudu ngomong senajan wabot. Tau ikrar pokoke aku kudu seneng Kanjeng Nabi melebihi seneng liyane. Senajan abot iki abot ya. Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Fama zala mongko ora lareng anjen Nabi kuyu hadisuna nyeritane anjen Nabi ing kita hatta dakara sing kon nutur Nabi baban ing lawang dal magrib sangko magrib masiratu irdihi rupane pelakon ombone lawang mau au yasiru to pelakon mlaku sapa roki bungkang nunggang firdi dalam ombone lawang pintu dari maghrib terbuka iku ana pelakone arba'ina 40 atau sabit pitung lahaman tahun ya mene ngendika terus Nabi sampai pernah apa ngomong ke wau baban minal maghribi masih rotu pintu dari arah maghrib ulon yang perjalanan jauhnya luasnya itu loh sampai 40 atau 70 tahun. Kola Sufyan ahadurwati yaiku salah sisine pira-pira rawi kibala sami ing dalam arah resam sing diomongne maghrib kholako dadae ing lawang mau sapa Allah Gusti Allah taala yauma kholako dalam bareng dina dadiaken sapa Allah asamawati ing pira-pira langit wal adalan bumi dadi pintu iku dicetak dijadikan bersamaan dengan menciptakan langit bumi maftuhan khalidin buka litaubati maring taubat kuwang khusus pintu dibuka itu untuk taubat menungso layut laku ora den tutup apa pintu mau hatta tatula singgo metu apa asam rusenge minhu singgo bab artinya minhu singgo maghrib jadi pintu ku mau oga ditutup sampai arah kulon berarti ya sampai matahari terbit dari arah barat berarti dari pintu sana wahu turmudi wal golan sen turmudi wal golan turmudi lan waruhu hadisun tawiki hadis hasan kang bagus sohe hadis hasan sohe insyaallah al-fatihah.